Lang wedok. Sing entokno mulang wedok dadi lanang. Oh, apa tuh? Makan yo nek jatuh kata. Tapi iki cocok. Iya. Oh, kok enak. Weh. Rak kanan ya. Mega serene kok pokoknya mungkin kok mau. Ini terus ya. Kok kabeh ini cocok. Kirim lari video nih. Nggih. Ada apa ini? Golek nih yang kata gini. Jakarta iki jadi menteri. Jakarta orang gak ada ke Patang Lumpuh, dia punya ini. Anak lanang. Apa ini gaduh? Apa iki jemotot. Buat baik dulu. Wah, Monggo. Mak. Iya deh. wah. Aku di kok gambiar. Abang ndas ora kok ireng ora. Abang karo ireng karo putih daging dhewe sak kepel wis kira akeh. Dek ya, tak telepon hari. Ndoro wedok. Arifin Pak ndak aku lah. Aku piye ora kok. Lesu mangan. Kak ada pulsane di. Anten, Mak. Enggak. Baik. Terus dinginnya juga. Kalau enggak belum mesti juga. Sing duwe iki karek. Oh, itu kalau betul kan kalau Bote kan nyepak iki. harus soto-soto. Tapi luaran. Oh, Mbok putus pira? limo. Pasar selawe ya. Tak ya boleh dong pasar iki. Nanti iki terlalu kurang. Tanyang 22. Rai berarti rai. Kudi ngoten, Dek. Lah ya 22. Iya kan? Ya matur nuwun. Matur nuwun, ngene lah. Niku daerah pundi nggak Mas? Aku kota. Pokoknya yo. Belajar nggih, makasih Mas. Ayo menanti liyane neh. Sesuk kan Pak, anu dhisik yo. Iya, iya, tak apa-apa. Dhisik yo. Menak anu. Nah, lu yo sesuk tak gowo iki terbangan. Ngono. Iya. Lah ya iku kan kok tak anuni, tak kabari. Ini orang. Nek film dene Nah, kan main tetep di sana rene. iki ada tanggung kuwakne lho. Ada sesuk tak gowo. Nek bangun lho. Ya sing iso terus iki makane anak-anak. Nah, Aku mau ndelok tok. Anak lanang karo mboke. Sing mutusi. Piye sabut? aku dhisik kok Ya, ya, gampang sama kok apa, kakak ya. telepon ae kok. Ya, Gak apa-apa. wis. Gampang kok sering Anakku lanang parek rene. Ada kemauan. Oh, iki kon golek-golek. Rai juga Mas. Lantik lah. Ya Kang ya. Alhamdulillah hari ini beda wis lantik. Gak kena iki hari ini. Kalau tak butuhno. Jadi orang ibu iki piye?
Gak masuk ya boleh liyo apa. Iya, makanya 35. Tak putus dulu. Wah, sapi kerak tangan. Tapi kemarin Wek tangan. Kok kalian pirang tahun deh, 4 tahun loh. 4 tahun. ini 3 tahun enggak suami istri. Tak, 4 tahun merasa itu 4 tahun. Dan ini 3 tahun, Nggak. saya udah suwi 4 tahun. Wong 4 tahun sing dhewe ngomong 4 tahun merasa iki ya wis 4 tahun blok kok. Rasanya tapi gak iso ngomong. Alah wong sapi ngono iki tak malah iso gedhe lek wong lembreh ngono kae. Ini Malah iso gedhe malah. 35, kok saya tak golek-golek noneng, kok nek menawa gathuk ya kowe gak bila sing ngene. Ya wis kita belantik dhisik ya. Iya, dati. Yo. Ya wis kan. Iki wong wis tak kandhari. Kok karek anu, karek omong. Nek menuntut 5.500 kena tahu tuku bensin. Ya. Kalau anak dhewe. Lah, anak dulu anak dulu ku yo kudu dibaji. Kadang anak mentol mbek wong tuwek kok wong tuwek ra mentol mbek anak. Tapi ku bajine anak mbok iki sithik ae aja akeh. Lek 5 juta. Tapi bukan Pak diwarai wong. Kowe iki nek mbek lek dames sampean yo ngono. Kok ora lek dames nanti dames ngono. Ilmu nggih niku. Oke, siap. Rono kowe. Wes ayo. Lah sing iki lho. Ketemu dengan Pak Sukardi mau. Lah enten sumune niki. Baiklah. Wow. Tinggi. Eh? Tinggi sak. Di mriko tapi kan kuru. Kuru. Nggih. Tuh, tiga sapi ini. Nah ini nyempluk bokongane piring ya. Nah, cek cilik ini. Meh 2 tahun gitu. Kuculik. Bokongane. Juli Pak, tinggal mriko. Iya jajal tuntun ini piye? Tuntun ceceknya ini. Eh? Ki wis enek karo tengah, Mas. Pun ajeng 20 wulan sok besar niki ya. Wis teko ngene. Indah. Met mak. Nek gak wong iki pokoke dibelantik iki gak gathuk wis. Disrego. Kene ditakok sik kon piro. Ngono pinten? Likur iki, Pak. Hah? Likur. Guys. Hari ha. Iya, Pak. Nggih. Wis likur. Mas, Awake ngono. Awake nyeneng lho wong. Bokongane iki. Ora menurutku pokoke sepenting ku tak belantiki. Aku kok Bokongane sibuk tenan ta rae. likur. Nggih. Iku emang tahun ya. Awake pek. Awake kayak jiwa ya pada babonane babonane Sibuk tenan. Tenan anake kae Pak. nah iya Baru budi iki jare. babonane gede kabeh Guys, iki Mbak Endah gak gudungan dadi aku gak ngetokno HP ini yo. Lah iya, tapi walah lemune ngene kok. Ayem kok sapine. Mari nek HP kalau asline iki biasane beda iki, Mas. Beda. Nek marem koyo delok. resiko kedua Arifin Nggih.
Piye guys, gede iki apa dek mau? Anak lanang kene iki Mas sing gede. Kok marani kuwi nek sukar. Mur lanang. Pinten Pak niki wau? Selikur iki. Selikur. Sepuke esuk nek kanggo hari H. Oh ngoten. Ya, engko terus anak lanang kok anak lanang ki marani kene. Karo rego-regone ya. Rego-rego. Sing cilik, sing endek, sing Sing jaluke selikur jupuke esuk malam. Ha lah nak 20 mangatus langsung dijukuk. Wis gampang. Ya secari. Sing mriki. Meh 2 tahun. Aduh, nyenengno awak ya. Ruwum. serembang. Yes. Saya untuk gowedine kok enek Pak. Sepandingan gowedine. Ku sing gowedi. Heeh, pandingan niku. Gowedi. Jene mriki kan tesih kathah. Jene Pak Iju mriku nggih enten. Tapi turine nggih kuru. Cuma ya gede, cuma kuru. Enggak nemen-nemen. Regane Siji tingali ya. Minimal yo selawe. cuma Oh, ketake Cek cilik. urung. Urung umur. Udah urung umur kok ketak kok cek cilik. Merong tahun kok malah gede sing ngono yo. Nganu, Kentet. 19 wulan. langsung masuk wong karo tengah minimal kan. Nah, tapi sing ngopeni barang yo wis ora. Iya kemangis. Wong sing ngopeni wong anake kuwi Dik. Hitung dinane lho. Cuma wajah iki wajah. Kaya kowe. Iya, cilik. Ndak wes. Ndak wes. Awake pek. Iya, buntu. Bulu-bulune piring kan nyowong. Delok keputusane sing anu, Kan. anak lanang. Nggih. Kono kuwi nek didelokno dhewe ndak Sing gede sing cilik, sing regane wong pancene yo blantik cah. Jambune guys. Wow. Neruk sapi lah jambu pengen jambu. Malah ngelirik jambune. Wow, jambune. Kalau wong enak enggak? Bae sing sadya. Pas sing dodol sapa jambu? Piro? Sing abang ndi? Dosa. Engko. Ndi? Legu ora? Aku tak delok sapi dhisik ae kok. Ora ndi? Nggih, Gur. Iki. Piro iki? Niki tiange. Selangkung, anggar selangkung. Tinggal lebet to nomor apa? Ada ini kok. Malah ngelirik jambu mak iki. Ngelirik jambune ora sapine. Iki lagi gak enak ora gak mbok suntik no. Ora sah Ya mbok ber ngene. Hampir ngene. Ora ana kok, Mak. Salah nggak ha? Lah aku sunduh mbok tolong dia ae. Nggih, mungkin Bu. Nggih, mungkin Bu. Ya wong rene iki ya wong merah, ya wong ngepong, ya wong padha rene padha mara kok. Kak ora kok. Lah iki mur iki ya gawene ning gone meh. Nah iki lho. Lah iya. Jedek kaya. Nah. Iya tak peno. Ora tuku
tuku sapi nek tuku nenek iki. Tuku sapi yo oleh. Sapi. Tangan selawe jadi Loh. Lah piye kok malah lah lho. Wah, rasa seneng untuk jambu, guys. Pengennya kok. Gosong lho kok. Tidak delok mak dames. Delok gosong. Ada gak mbok tanduri jati kenapa kok mbok tanduri ngene? Malah menghasilkan. Ambek jati. Enggak iku duwe anune apa ora? Tak Bibit. tuku. Tangko anu. Heeh. Pira? 20.000. Apa 20.000? Iya mak kandhane iki iso anak. Pinter men ya. Piro we? Iki ngangkone selawe. Ya wis gede. Iya tak delok. Motone tiga. Iki ya kok. Iki nang gone Judan, Mak. dan. Ya iya Pak Nyang, kalau iki Sebenarnya kan motone tiga, anu nanti mati belai. sing ndekmu foto ya, sing ndekmu siji foto. Nggih. Iya we. Kirimmu foto nih. Oke. Foto musik, guys. Ya, kalung zaman ndek apaan wae. Iki zaman rega piro, Dok? Alah jaman rejo iki biyen 200. Pira? 2.500. Lah iki nek Terus 350. 300 biyen. Pirang gram, Mbok? 10. 10. Lah iki ndek kene rak mok 350.000 wae. Lah iki nek tak tuku 3,5 juta oleh ora? Gak. 5 juta. Gak dadel. 10 juta. Gak dadel. 20 juta. Ya ora dadel. Lah Mas lu arep mbok gopo, ora mbok dol. Gak Mas dadel. kuwi nek wis batik iki diculno. Iki wis kenang-kenangane. Anu, oh tak kira kenang-kenangan ayang-ayang Mbah Keng. Kenang-kenangan di biyen. Oh, kenang-kenangane. Lah iya. Mulane rata. Lah wis njaluk bathi pira. Aku wis gak tuku sapi, tuku iki ae iki. Ya wis gak bati pira-pira. Ndek Pak tokno dhuwike, Pak. Ketoke sajae aku daran gak ndek dhuwit, Pak. Wis gak bati pira-pira kuwi. Tenan, Dok. Aku iki blantik emas. Oh, gak blantik sapi. Ya, Merpate ngene iki wis. beliur. Lah nek cekel di abang-abang ora? Lek abang-abang nek samene. Walah. Lah 350.000 saiki dadi 3,5 juta. 5 juta, 10 juta gak gelemi, Pak. Yo maaf ae gak sudah dadi blantik. Emas iki ceritane. Lah paman dole sok apaan? Tak kanggo kenang-kenangan sing besok kae. Oh, di mana? Fotoku. Oh, ana fotone. Ana kene le ya iki dadi saksi ya. Ngene mbam blenjane le. Buktine enek le ya. Anake sakmene embe. Anake 7 karek ngene. Lho anake dontek, Mbok. Nek iso dontek nang ndi? Oh, ale di anak kabeh. Iki karek putu buyut. Anak karek kuwi iki rujune. Sehat ya, Mbok ya. Joloro. Piye iki? Sida blantik iki apa blantik kae? Engko nek entuk blantikan iki bati, engko tak kei. Wis to. Iya. Wis njaluk piro ngangger. Ya mbok dituku 100. Wengko agar iso ngeculno Mas iki. Karo ya wis kae. Wis ke saunim sapi tak duwiki. Iki gawane urip. Wis to tenan iki. Gawane urip tenan. Rayu, Mbok. Wis weh nolek gamis, Mbok. Jelas engko dikek bati akeh. Putu buyut ki wis 40. Alah. Rayu dadak putih rayu. Gak kira lho. Iya. Anak waki. Iya, putune suwak.
buyute sak. Tuku buyutku wis Kenang-kenangan bapak sak buyut. Alah ki nek didol payu larang ki. Iki nek dames ani larang wis mentok 10 juta, Mbak. Ayo, ora sadol sapi. Lho, aku ya iki ora roh regane, tapi aku suwani nuku 1 juta ya, Pak ya. Padahal aku tuku emas mok pira? 1 juta 180. Lah iki tak tuku 1 juta ya wis apik, 10 juta. Barang kawat. Ora sadol sapi, Mbok. Ora usah didol. Iki yo gak tak dol tenan. Kasam. Sampai aja titan ya. Ijek titan ya, Pak. Wong iki koyo ngono ku lho, Pak. Dek wong duwe wong gemi setitik ki ya koyo mbae. Ya kok tuku 100 juta ki yo gak. 100 juta ya ora oleh, Dik. Terus jaluk piro? Ora jaluk apa-apa gak satu gak Engko nggo tuku sate, soto, nggo tuku kelambi neh, engko nggo tuku gelang neh. Iki kok dienggo tukune 10 juta grembyong samene. Ya buat bawa iwak apa? Tuwek-tuweke koyo iki. Iwak badhe, iwak sapi, iwak wedhus iki. No we. Oh, gak doyan, mulane waras. Iki Dek. Ya mbok wis luwe wong apa mangan apa iwak apa. Ya mbok wae tempe mbok nek gak tak pangan. Dia kok kuleh, Pak. Dadi panganan. Oh, alah. Piye, Kang? 22,5. Lho kuwi wis rega. Aja gemen-gemen aku iki ngene ya blantik engko ambek mantuku ya ape mek bati ngono lho. Mantuku aku mek bati ya elek-elek ya 1 juta ngono dadine 22,5 23,5 ngono aku tok mek bati. Lah kan kok ya njaluk kae mata-mata. Kae mata-mata kae mesti njaluk ora. Oh, aku iki blantik mantuku kok. Meneng ae dilo aja ngomong. Siap. Kok dikat dulu. Oke, meneng ae. 22,5 dipu esuk. Winginane pun dihabis 3.000. Lah iki bakul wedok kok. Jo ngono lho, kowe tak tukoni jambu nek koke. Untuk bathi jambu ngeritno jere kok wis entuk bathi jambu dhuwit kok nayoh men dhuwit jambu, dhuwit sapi, dhuwit kalung, meneng-meneng kok harta karo. Kowe iki piye, Pak? Malah ngrusak. Ya Allah, aja pas pinggir loh. Harta karone kok akeh dok. Ya Allah, Dok, iso ngkeki anak-anak ngantek tumurun ya, Dok. Ora kalong ya. Lem ngirit tak bayani Dek kae. Alah, rasa irit iki. Wah ya. Oh ya yo tak kodai. Heeh. Aja ketemu sak anak putuku. Aku dhewe ndik biyen sing nglakoni. Piye, Dok? Kloro-kloro buruh nutu buruh apa. Itu oleh meneh disenang tingok anake. Diwen anak. Sore oleh apa meneh didodang sesuk oleh. Wah. Aku ki biyen kloro-kloro. Pas aku ora kacek saiki. Iya, Mulane saiki iki biyen mulo aja ketemu sak anak putuku aku dhewe sing saiki rasane pedes asin ya, Mbak. Wis ger. Ya wis to, Dok, wis pancene sebagiane ngono kuwi. Jaman kae wis ngono kok. Di biyen dipun sing lakoni aku dhewe sak anak putuku ya. Pas. Pas tanggal 24 pun. Kanton jenengan. Lagi sak menit ku lho, mulang sak mono. Lah aku lagi teko kok wis mbok badani. Kere dak jadi. Lah gedhi cocok kanggo jenengan makane. Jenengan ku anu ya. Makanane ya. Walah. Jura larang mak niki. Tengah. Oh, lah. Iki piro? Dengar kali tiange piyambak. Kuwi iku nak kene, Mak. Iki mriki Mak ceko, Mak. Pakanane gedang, ngombene es degan. Penemu kaya Mak Dames. Pakanane gedang, ngombene es degan. Aden Mak Dames rezekine kalih kula. Niki lho Mak, mriki Mak. Untuk buah maneh Mak. Aku sing penting ki bokong. Oh, kangane padha karo Bokongmu semangatku, Mak. Weteng gedhe ngopo?
Oh, mak lho, mak. Tengah lho, mak mesti andelane jenengan lho, bokongane sak tampah lho, mak. Tak tampah, mak. Loh, jendul lho, jendul ya. 32. Nah, niki kedah sampai hari halu nek Madam wis lho. Jenengan lho. Sini. Terus sing iki. Yo ora kayak telu kan telu Kayak ditotol dhisik jenengan. Iko mau meneh telu bolong wis gak sida Pak ayo. Ayo, telu. Ana sing telu bolong, ana sing telu anu jenenge sapi to Mama. Wedi. 29 mah. Sini kok. Terus dapat iki Wedi ini. Iya. Pira Pak? 32. 32. gak sanyang-sanyan, Mak. Ya bulan ya. Bisa Bisa ngomong. 40. Alah brok ndi Pak? Kali dari. Kali dari brok. Saurunge brok kali dari. Nganjuk. Warung Pulang nganjuk. Saurunge brok. Engko karek ndeloki kowe engko ya sing cocok sing ndi ya. Cocok kabeh. Cocok kabeh ki. Nemu Jangan kabeh. tidur ya, Mak. Iki sing warung ku lho, Tin. Ade Warung brok. kopi. Ayo, Mas. Brok warung. Ya ku lho, brok lho warung ku lho. Oh, Kulane Warung brok. kopi Mas. Lho. Saurunge brok. Pokoke saurunge brok kali dari. Ya, engko ke pakake engko delok kowe iki sing gedhi, ndek mau sing cilik-cilik mau. Ya. Ya pokoknya sesak seneng iki. lanang-lanang ya jelas itu. Kok nek gak anu ya patungan gak aku ora apa-apa. Hukum sak kecamatan Cepu sampai karen iki. Saya itu, Mak. Sak kecamatan Cepu dontutan sampai karen iki. Saya itu, Mak. Iku jumbohne dhelik ning sal. Kok anakku ben mau anu moro rene ya. Nggih. Anak lanang biasanya sepeda. Lan mboten ngerti nek sapi ya. Wong jane enten jaringane lho iki. Jaringane. Lho iki mah pengen omahku. Iku golek loro pas petu anakku. Kleru minggok kleru. Ayo. Lho Ku pase kleru. piro ku? Wis Wah, mane pas pas ini, pas pas. mane iki nek bapak ini nek utawa ora. Wis ora anu. Carane Niki tak sing ngopeni. Pesen nglayani tiang. Napa jenengan langsung beto? Gak lanjut nek kanggo. Ayo tangan Nyang-nyangan iki kesel bapak iki. Ya piye dhuwit 24 mlebu rene. Nek gelem ya telu loro ra gelem ya wis. Saya tak poin wis saya tak naik. Niku apa? Marlboro anu. Nggih. Rasa Marlboro, Pak, Yogyakarta. Jakarta. Marlboro niku. Riwul kowe. Kurang peka wae. Dhuwur kok, Pak. Mulai ngerti sapi, angel iki anane. Wis mulai ngerti sapi iki Mas wis iki. Kurang apa diodo. Bar. Iki kurang lemu. Mari urung anu urung ngombe urung mangan iki. Makane sing diincer Aku tenang. ora golek wetenge. Sing Weteng isine taek mbek. Makane sing diincer tengah lho. Lah buah kok ngono sing semok. Karep darine ya engko Oke, siap. tak dudono rego-regone sing mau sing endek sing cilik wis karek nganoni ya Pak ya. Lha nemu Jenengan menasal pinten, Mas? lah iki telu kabeh. Lah, ya. Jatahe kan 3 jenengan. Ada. Anak lanang, Yes. anak wedok. Anak lanang nandar jago. Wis, guys. Siap. Aku